Wayahe iki gan wayahe. Open-openanku mentok karo pitik wis padha kaliren. Berarti ya wayahe makani. Joh kuwi nyapa ndeproki. Babonku sitok iki. Wes langsung tak pakakne gan iki ceritane. Dik kapan kae enek sing tekok gan. Iki mau pakan opo Mas? Dadi ngene gan. Mentoki tak pakani, lak iki mau tak pakani karo debok tak campur karo katul karo sentrat. Yo ora mesti, kadang yo tak pakan telek jangkrik sing isine yo jangkrik yo enek ulere barang biasane ngono. Joh babonku sing ndeprok mau wis ra iso nyapo-nyapo gan. Akhire wis mau tak junjung, tak cedhek ning gone pakane iki ben karo kanca-kancane. Apa hawane nyatu akhir-akhir iki kurang sehat yo gan yo. Rumah saku ngentruk ngono yo mentok-mentok kuwi. Omone sing babon kuwi apa dicokot nyamuk. Coba dikulak kena aratan. Akhirnya tinggi menanggulangi ngono iki mentokku sing ndeprok tak cowokel babon kuwi. Terus tak lebokne ini iki kotakan pitik ini. Tak karantina lah. Terus tak wae pakan, tak wae ombe. Wis muga-muga iki ndang mari sesuk. Kok malah nulari kanca-kancane susah kok malah. Terus barono iki aku ndelok ndoke mentok. Iki updatean ndoke wis enek 7. Sing ndek iki ora kerekam gan sing ndok sing keenem. Terus barono iki kancaku teko iki njukuki tre pitik tinggi ngunduh jangkrik. Jadi kan iki ternakku kan. Kancaku iki yo ternakku. Kabeh sang iket iki mau wis ditumpakne motor gan ngene iki lho penampakane wis ready. Wis bismillah, muga-muga selamat. Loh. Kok ngono? Ki mau tak bowongoki mau. Lah kurang mending ngono tatanane. Akhire tak kon mandek ae ben ditowo ton neh. Mesti bongkar wis semono kean kok.